bersama podo tresno. Iya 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 sing au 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 iya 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 masuk yen liwat aku kelingan bubuk kae biyen tak goler iya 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 neng cagak ke tulisan wasek mas warna abang awas iya monggo dek masuk rasane lara dadang nganggo andum tresno ala iya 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 gagal fokus mas tanpa bantal tanpa kaingan bagondrong gubuk asmara dek bot ya abote ke taman asmara gubuk kae nyimpen wati nganti meso ora bakal lali gubuk kae kebak cerita wayah wengi nganti padang rino gagal fokus mas maafkan saya monggo mas catatan sadroning ati datang luntur adile yo saya merati aku kowe dadi garwa marga leren ning gubuk iya iya podo tresno digoyang ambiar masuk yen liwat aku kelingan bubuk tume bubuk tuko goler iya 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 neng cagak kebak tulisan wasik lo mas warna abang Aradianto awas iya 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 biyen kae tanggo andum tresna tanpa bantal tanpa kloso bot abote kang mas abote awas taman asmara masuk dek gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak cerita wayah wengi nganti padang rino catatan sadroning ati
wayahe wayahe aku kowe dadi garwa enak lho Mas marga lernen ning gubuk asmara nggih matur suwun Mas Es